Walah bapak, wong-wong saran-saran tok. Ngene iki atiku jan pingin berdeno. Heleh, awakmu wong mlaku wis seyak-seyek kanan kiri cik mengkel. Emang cik mampu angkat-angkat. Alah, kurang isu. Wis budal mbah-mbah. Ojo mbak to, Mas. Susi, Mas. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Mi, kok sejarah ya Mi ya? Nang ndi ae to Mi? Aku lali ya sedulure dhewe. Wes, rasa gupuh riyoyonan ngomahe. Papi gimana sih? Pasti ini gara-gara papi. Susi sampai lupa saudara kita. Emang papi itu ndelodok. Lah iya to Mi, mbuh wi papi. Ya ampun papi. Jadi selama ini mami pergi keluar kota. Ini didikan papi sama Susi. Susi kan jadi gak mengenal saudara kita, Pi. Ini hari raya, hari Idul Fitri. Terus kita mau minta maaf sama siapa dong? Wes, udah mulai dan jaluk sepuran yang aku. Alhamdulillah Ibu. Bu, maaf lahir batin ye. Adik. Oh. Nanti to meng denok meng. Soe eram. Ah. Duk, denok. Bapak. Bapak, sepurane denok nggih di hari raya Idul Fitri ini. Semoga dosa-dosa denok terhapuskan. Maafkan denok. Bila dalam merawat Bapak ada kurang, ada kesalahan denok yang mungkin perkataan denok menyakiti hati Bapak. Walah iya, Nduk. Bapak ya podo-podo. Anak lupute bapak. Ya bapak njaluk sepuro ya, Nduk. Ya wis, Nduk. Ayo ndak mulai. Bentang piyayanan gene Budi Paijah. Loh iya, Budi Pajam ini yang dia. Nok, jom tani. Astagfirullahaladzim. Bu D, piye toh? Oh alah, jenenge wong tuwek kok. Ya anae. Bapak, sampun toh. Ayo hinggal mantuk mawon. Masakne Bu D iki lho, nanti gua mulai. Walah jojo, jenenge wong tua ya wajar. Sangke kowe iki ya ngono. Jo. Gak kerasa ya, bakno ya wis bodoh. Ih muncrat iduku Jo. Nggih Mbok D, tahun wingi ya ngono, perasaan gelis banget. Apa maneh sing ngenteni ora poso. Lah iya to, Jah. Wektu iki gelis, Jah. Moro-moro ya wis setahun neh. Nah, aja lali ya. Engko mampir nggone Mbok D. Ana jajan spesial. Halah Mbok D. Paling yo panggah favorite opak kali. Bocah kurang tanek. Walaupun opak kali kuwi yo jajan, malah kuwi senengane Mbah Wali. Mbah Wali kuwi senengane opak kali. Ayo. Malah bahas panganan ae iki wong loro.
Delok Anton, ning kono kok nek bocah bagus ya Anton. Ndi to? Ayo dicedhiki ya Ton ya. Ayo ya Ton. Oh iya, Sweet, sweet. Sweet, Mas. Ya, Mas. Oh nggih, Mbak. Wonten napa nggih? Mas, sampean main ndi, Walah, Mbak. Asliku adoh. Gunung kono lho, Mbak. Bayu lah kok ada men to, Mas. Iya, Mbak. Hehehe. Ya wes Mas ya, ngono. Dadah. Alah, kadung ngencer ora oleh sangu. Bocah saiki kurang tanek kabeh. Jajan opak kali enak ya ngene ya. Kudu ra gelem mangan. Ya wis lah, tak mulai hae. Loh, Mbak Yulimbu kok wis mulih cari golek sangu. Jah, Paijah. Hei, yo. Loh, Mbak Yu, lapa mulih? Kok wis oleh sangu? Alah, saiki ra bodoh ora kaya biasane. Gak kayak biasane piye lho Mbak Yu? Mbak Yu Karni Limbu. Sepi, padha ditutup kabeh omahe. Ya sangke to Mbak Yu. Iki lho wis jam 10. Umume wong ya padha turu kabeh. Biasane engko mari asar lagi padha ziarah maneh. Alah, Jah. Ya wis tak turu sik ae. Ya iya, mangkane ndang mapan turu kono. Mau diomongi adike ora ngandel. Jah. Iku lampe apa selepan? Haiya. Lambe-lambeku. Kono Mbak Yu, ndang mapan turu sik. Aduh Gusti. Riyaya saya suwe kok saya sepi. Janat dah dibanding nom-nom aku. Bocah nom-nom saiki dienakno dolan keluyuran timbangane sungkem gone wong sepuh-sepuh. Denok barang ki yo ngono. Wis sawan yah meni kok. Gak ndang dolan ngene Mbok Di. Gak Jawa teran. Bocah kurang tanek. Koyok Karjo. Persis bapake. Koyok iki dalanane omahe Budi Paijah kan? Iya, Ya carane ya aku kulino jaraki wonge. Njaluk sepuro aku arepen. Ya padha. Iku ndang njaluk sepiro karo wong. Apa sepiro? Piro? Sepuro. Ya kuwi lho. Maksudku ya kuwi lho. Iya. Sepuro. Iki lho kok omahe kok. Di omah paling wonge. Enak ora, Wah, iya rono sik ae. Oke. Kok awak mau buat dhisik. Aku tak ngamping di tembok kono ya. Soalnya Paijah kurang ya. Dan apa to kok ndeleki? Nek masalah apa, Ora kene masalah. Pokok wis teteko meneng aku tak ndelik dhisik. Ayo, Bu. Assalamualaikum. Jangkrik. Lagi mapan turu kok gua. Waalaikumsalam. Enek apa to yu? Wah, enek dayuh ki yo dimanggakno. Kok dijangkrik-jangkrikno. Sapa to jane? Ambuh, Jah. Aku ora kenal.
Oh alah, Mas Eko. Ya jelas kowe ora kenal Mbak Yu. Wong kowe ngendangi aku nek gak dina riyo ya ora gelem lah. Ayo Ger, ndang mlebu rene. Ayo. Pinter ya Ram. Ya Mbok De, aku. Luput kula. Luput kula Mbok De paijah. Iya Ger, cah bagus. Ayo pinarak. Eh. Kowe kok ya pinter men le. Eling karo wong tuwek. Tapi kok kowe dhewe biasane karo Sigit no. Bedadak wae lah bocah kuwi. Nek ndi bocahe biasane ngentil karo awakmu. Aku mau wong loro Mbok De, karo Sigit. Tapi mbok nang ndi mung Sigit? Git, ndang mlebu. Ora sah gaya-gaya. Oh, tak cipeng dasmu engko. Kok panggang depiping ning kono. Lah rene. Jawa apa rajane? Oh. Adah. Walah, Mbak Yu, lali ki mau wis gawe es porong. Tolong Mbak Yu, gawe es nang jero. Salah dhewe. Nangger moro riyo tok ya tak kongkon ae. Oh, iya, Jah. Jabang bayi. Maklum ya, Le. Mbak Yuku gembrot kayak ngono gak sadar diri. Panggah seksi ya rumangsane. Ora apa-apa Mbok De. Terah seksi yo Mbak Yuni sampean. Seksine sapa? Jabang bayi awakmu kaya ngono Mbak yo ngono, kon gawene es suwi Ram. Jah, lo tak krukokne gulane entek. Apa ki? Kok ya lucu to Mbak Yu. Masuk tamune duwe plastikan. Wis ae nang opo? Kok lan nang ndi mu wonge? Nanti kabehmu. Mbuh, aku ya ora ero. Jadi gawe ning ngombe ngono lho nek ngomong. Kok tolong jipukno Black Roti iki kok. No nek wafer gung dicipuk, biasane nek wafer e. Lah, Wah iki to. Kongguan. Enak iki. Hah? Napa, Git? wafere wis gak enek kok. Kalek roti tok senengamu, sing enek selene wi lah. Enek krime. Nyoh, entekno. Oke. Oh, bocah ra genah panganan. Jangkrik obakno. Kulinane wong tuwek yo anu ngono iki kok. Wah, iki lho kon hijel kok nabati kok. Wah, mantap kuwi. Wangel jan ruwapet. Aja ngono to, Git. Ini yo panganan. Enak kok. Betul bukaano sing stok iki lho. Alah kok. Wagah. Blenger aku jajan wis ngono kae. Ajan dhuwur kok. Ayo, ese dadi porong to. Wis dhuwur kok lah. Kok udah mulai.
Le, cah bagus sepurane ya. Gulane mentek karo Mbak Yu ditukoni es buntelan. Timbang gak ngombe. Apa ki? Tangan api. Ayo, Mas Eko ngombe. Ngombe Kit. Ayo toh, Mas Eko. Ayo Kit. Nah dibukai kabeh jajane Mbok Di. Yo kuwi saeneke. Wah, jajane Mbok Di enak-enak. Tenan iki, rasakno. Dingge saksi kuwi besok. Pun Mbok De matur suwun. Tak ndang mantuk pas luhur Mbok De. Ayo Mas. Ya wis. Ayo, Git. Walah. Ya wis ya. Bocah saiki kurang tanek kabeh. Wong jajan isine opak kali tok no Mbok De. Walah. Apa Kit? Wah, njaluk timot trai. Ayo kok. Kowe ojo bajang kok. Bandel sepuro kok iso koyo ngono. Tak mut klomo iki kok. Mas.